Kok ya ora nek umate wong belas jane nek apa ora to? Roh. Roh tak omongi roh. Piye? Daging kurbanmu sik roh. Ini aku lho lagi masaknya mau garek sakmene sak entek ini Surabaya dok mangan kabeh. Bah, nggon aku lho lek mangan kaya gilingan. Ini telap-alap nih kayak orang ngilingi kancane meneh. Kayak warna posisi. Ngelih lo makan. Golek daging ning ndi ya roh? Oh, ngerti aku. Nanya aku mau kasih balik. Dagingnya di bekas. Tenan ora? Tenang. Yuk. Wis turu rong wong roh. Gedor lah wangi. Aku sudah gedor. Lah suwepi lho ora nek wong roh. Iya ya, itu tenang. Alah, tak wani kau gedor panan ki nomor 1. Mbok njaluk ora apa-apa tak gedor lawan. Oke. Oke enggak? Gas. Oke, gas. Ayo. Ayo. Atau tenan to roh tutupan roh. Nek ora turu wong roh. Jam piro sini? Jam ya nenek turu. Mbak Nik. Mbak Nik. Aja ben panteng mbok turu. Mbak Nik. Ngopo to jane roh? Pak ndi? Mbak Nik. Ora enek. Ning endi? Bengi-bengi ora eneng. Oh. Arep ngopo lho iki? Jaluk daging. Dagingku entek nang omah. Yo. Lah dagingmu wingi entuk akeh lho kurban wingi. Lah yo nyatane yo entek lho, Kurang. kurang-kurang jan. Ya aku jaluk lho aku rene weruh nang kulkasmu sing akeh daging jaluk aku. Matamu yo ngerti ya lho ning gone kulkas nek daging. Yang ngerti to. Kang blusukan ora. Mesti saiki Mbak Ni masak iwak daging kan. Heeh, Kang. Jaluk sih ngelih aku Ramadan. Alah enggak ngerti. Ayo lho ketak-ketak iki jan. Heh. Arep endi lho iki? Iki lho. Aku ngomong Nit, daging. nit iki. Akeh ngono kan delokno. Mau dagingmu akeh mau dibagi. Akeh kok nganti ora muat lho. Iya, kulkase. mau dibagi-bagi ngono saiki-saiki ngono lho lah. Aku mau roh saiki. Kuwi lho akeh, emang kowe gelem saiki. Gelem. Wis ngono. Ambune kaya masak iwak iki, mbak masak iwak. Heh. Arep endi to iki? Balik masak iwak ambune kan. Arep endi? Delok madang ambune iwak iki. Salah jan. Mumet tau ngrasakne cah loro kayak iki. Enggak ngerti ya lho arep masak iwak. Alah, boh. Lah tenang to, masak daging to. Mbak Ni, Daging. aku iki masak daging to. Ya mbok iki campur-campur kok. Wah, ambune naik. Langsung roh. Mbak, njaluk ya. Ya tok amun ndi, kowe kan duwe dhewe to. Entek banget aku dipangan Surabaya, Dok. Lah kan ngapa? Jaluk mangan. Wah, apa banget sih oke gone. Cek utuh ya iki segomu ya. Iya, kaya niki. Lah ndelok madang to. Iya, kan dagingmu kan jak akeh to. Heeh, tak ewaki ngentek Makane ya. kuwi tak ewangi ngentekne. Lah tambah Mene mantep kancane wis entek nggon aku akeh. Kok dicicipi ro? Enggak apa-apa. Apa genang? Sing akeh. Sik tak pilih nih. Boten dipilih iki. Alah, kesuwen lho. Lah iki kok Pak Tur urung mangan lho. Mbok pilih sing apik-apik iki kok.